Bismillahirrahmanirrahim. Farona ya da farona iku ana cabang suwiji. Ala wis tak jaro lamun nyiwa. Ana wong nyewa saoban ning pakaian. Lilupsi krana arep dinggo. Al mutlaki kang mutlak. Ya layal bisu ora nganggo kono sapa mustajir. Hu ing saop waktanom ing dalem wektu tuwa sese. Ya layal bisu mongko dadi jawabe laumawon. Layal bisu mongko ora kena nganggo kono sapa mustajir ing saop waktanom ing dalem wektu turu. Lailan ing dalem wektu wengi. Dadi nyewa klambi kok tujuane arep dinggo. Niku nak wayah turu ya kudu dicop. Copot ora kena dieng. Wa intaradat lan senajan wis kelaku. Apa sing kelaku adatum apa kebiasaane atau tradisine? Umat bidalka kelan mengkono-mengkono. Mau yal basunau malaila. Senajan tradisi biasa nyileh klambi ya nyop apa? Nyop klambi ya turu bengi nggo turu. Ya tetep senajan umate masyarakate nak turu nggo klambi ki mau ya tetep harus dicop. Waya julan menang le mustajiri dabati kedue wong sing nyewa kendaraan masalah ning dalam umpamane man ul mukjiri apa nyegah wong sing nyewake min hamisyaen sanging muat suci wiji alaiha ing atase dab dabah kula sampean nyewa mobil. Kita nyewa mobil lah sing duwe mobil niku mau nunut entah nunut nggih dumpleng mbuh muatan barang mbuh apa niku sampean sing nyewa kena nyek nyegah larang ora. Oh wis tak sewa kok kowe melu-melu gondel ora titip sithik to wis ora iso kena artinya ya kan kena. Tapi ya kok medhi temen gitu dititipi sithik sampe ora ol. Wong aku ya nyewa temenan mbayar. Bismillahirrahmanirrahim. Faedhatun ta iku ana faedah siji. Qala. Awan ora apa-apa wong. Ya, karek miturut janjine pirang dina. Sedina 24 jam dinggo terus wis ora apa-apa. Siang mal sedina sewengi ngono. Sesasi ana sing nyilih seminggu sak kuarep wis. Ngono sing tara wingi umpamane. Saman nyewa. Bareng ning gone sampean wis nganggo ora kanggo, ya ngomong ngebel. Iki ora kanggo dina iki, Kang. Lah ngono kuwi ya sing ora dinggo mau ya ora usah bayar sewaan. Saiki ora, wis pokoke seminggu ya mbok nggo mbok ora wis bayar. Paham nggih? Dadi sebenere ngoten. Dadi umpamane wis ora kanggo karena nyewa nyileh kuwi ya boleh dibatasi waktu atau boleh tidak harus sekian hari mong nyileh ngono tok ngono iku. Paham nggih? Dadi tidak harus dibatas dengan har mongso. Paham, Pak? Faedhatun dai kana faedah siji kala ngendika sapa syekhuna guru kita inato bibas sak temene dokter almahira kang pinter mergo ana dokter sing pinter ana dokter sing ora pati pinter dokter sing ora pati pinter gendeng ora iso nitik. Ha niku to nggih. Ha iki penyakit apa akhire obate sal. Lah iki mbahas dokter sing pin tabib sing pinter. Ae biangkana gambare tegese gambare yen to ana kata uwa palu putih tabib iku nadirun longko. Jadi dokter pinter kios pokoknya 90% nak ngobati niku akeh mari akeh sing cocok itu jenane dokter pinter ngono. Ngono ya kan ngarep ngarep mawon. Ngono nggih, dokter sing pinter, baik tabib pok tabib medis maupun tabib liyane med
Yang penting wonge pin. Ngono bismillahirrahmanirrahim terus pundi mau. Lau suritat ya. Nggih. Lamun den syaratake lau kedhe tabib ujrata napa opahan. Wa utia lan diparingi kono sapa tabib samanal udwati ing ongkos utawa rego obat-obatan. Fa alija mongko nuli nambani kono sapa tabib hu ing marit wong sing lara biya kelawan adwiyah mau. Nanging falam ya bro. Mongko ora mari kono sapa marit ya istahaq mongko ngehake sapa tabib al musama ing opahan sing diaran ni insohat lamun sah alijara tu apa oleh nyewa mau ngono iki piro bayarane oh bayarane semene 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 ngono kok ora mari ya sampean tetap wajib bay nek rumah sakit itu nggih mari lan ora ya kudu bay ngono. Iki obate semene bayarane tenagane semene. Ono masakan ngono. Konsultasi dokter sekian, anu sekian ngono to nggih. Ngono utawa tabib sing ora anu kae, tabib-tabib sing obat-obatan ramuan tradisional kae. Kalau memang banyak sekali yang apa jenenge? Cot. Akeh sering terjadi cocoke. Ngono. Akeh terjadi cocoke kok dijanjikan iki nak mari utawa obati engko bayarane semene gitu kuwi ya kena kok ora mari ya tetep wajib bay enten to mbah tobi mbah dukun mbah apa nggih wonten niku tapi ya harus tabib iki mau to dukun iki mau ya sekirane 80% akeh mari akeh sing cocok. Oh mergo ana sing malsu-malsu bareng. Ya, ora ana golek duit at. Lah anak kuwi ya ora wajib dikai. Anak ora mari ya ora. Jadi ngono iku niku nggih. Saiki kathah niku model-model ngono. Ana ge tuku menyak arek bengek. Mengake 3 juta none semene wis. Niku ternyata dia itu seorang kadang-kadang penipu aneh-aneh zaman akhir nggih. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nak tabib sing biasa nambani akeh marine kok ora mari njaluk upahan padahal iku ya wajib dibayar. Bayar sampe senajan ora mar. Mari wa ila lan lamun ora sohat. Nak ijare kok ora sah ya fa ujratul misli mongko dibayar opahan sing umum. Ngono. Mbah 50.000 mbah pira. Walaisa lan ora ana lil alili kota tetep kaduwe. Wong sing lara aruju apa njaluk bali aling ngatase. Al musama mau aling ngatase tabib. Di mau ya, budi mau. Walasalan orang-orang alil kedi wong sing loro aruji apa njaluk bali aling ngatasi abib tabib bisa ngan suwi-suwi ora kena njaluk bali ora mandi yo gorene bayarane ora kena le anal mustajira kena sak temene wong sing nyewa aling ngatasi tabib al mualija ta iku ngobati la syifa'a ora marek ke mergo sing mbok kontrak tenagane itu untuk mengobati bukan untuk menyembuhkan ban in suri to balik lamun din syaratake apa syifa batalat mongko batal al ijarah to apa ijarah wis pokoke tak jamin mesti mari ngono kuwi malah akata-katane ora as kapan ora sah ya ora usah dikai bayaran dikai ujudul misli mawon senajan kuwi mari temen paham mboten niku ngono wes pokoke bayar 5 juta tak jamin halal mari ngono to nggih ngono es mari tak jamin niku delalah mari temenan ya ngono nggih sampean iki ora wajib ngeki soal apa akate ora es karena mari iku urusane Gusti lho ngono niku nggih apa meneh kok ora mar mariung mari wae ora wajib karena akad ijarahe ora sah hanya dikai bayaran sing lumrah sing umum ujatul misli ngono
Lianahu biadillah. Lianahu krono sak temene syifa, mari biadillah iku ing dalam kekuasaane Allah. La ghairu ora liyane Gusti Allah. Lho ngono, saiki ngono modelan dukun-dukun sing wani getakane. Wis pokoke tak jamin mari. Lho ngono. Sing penting wani mbayar semene. Kayak kaya Gusti Allah temenan. Ngono ki malah akat-akatane batal. Ama ghairul mahiri, anapun tawi liyane dokter sing mahir, dokter sing ora pati pinter. Ya falaya sahiku mongko ora ngehaki kono sapa ghairul mahir. Ujrotan ing upahan wayar jiulan jaluk bali sapa al-alil utawa al-marid ali ngatasé tobi bisa manil adawiyati kelawan regane obat-obatan mau litaksiri krana pepekone nggo rumahir bimubasyirati kelan oleh nglakoni nggo rumahir bima kelan barang laisa kang ora ana apa ma lahu kedhe nggo rumahir bi ahli niku ora ahli. Dia bukan ahli spesialis kok. Loh, ngaku-ngaku jare ahli sepi. Oh, ngono. Nyatane nambani ora tau ana sing mandi, ngerti nggih? Paling yo siji loro. Kok menjanjikan sekian-sekian, akhirnya malah bayarane obat kon dijalu. Ngono. Horene bayarane obat. Oh, ngono. Mergo dia menjanji. Bismillahirrahmanirrahim. Di mau walahi ta'ala falamun sulaya sapa wong loro ail mukri wal muktari fi ujratin ing dalem ujra au mudatin ta mangsa ae au qadri manfaatin ta kira-kira kemanfaatan hal ya asyratu farase hal ya bali utawi mudah asyratu farase kha iku 10 pira-pira farsah al khamsatan utawa lima al fil qadil mustajir utawa ing dalem kira-kira ne wong sing nyewa hal huwa bali apa hal huwa ana ta utawi qadil mustajir iku kulo dari sekabehan omah au beten utawa ya kamar mihan saking dar ya ta halafa mongko disumpah kono sapa mukril muktari wa fasakhat lan rusak apa alijaratu apa akad ijar ijaroh jadi pertentangan. Oh ngono jari sing nyewa 10 farsah perjalanan mobilmu tak kontrak tak jijaroh wali songo pamane ngene nggih jari sing di bis ora wong 8 tok kok kadang enten to oh niku kadang lewat calok-calok ki rubes oh nate niku niku nggih jijaroh janjine jam 8 pagi akhirnya mangkat jam loro. Mergo jam 8 teko rembugang rego. Kakeang mang mangklar sampai sakisuk jeblok. Terus mrene jam 1, bareng jam 1 rembugan meneh jam lur. Wah wis iki ruwes. Niki ya disumpah. Disumpah janjine wali songo karo wali iki kabiyang selikur tempat. Oh ngono terus dikurangi sithik-sithik niki. Disumpah. Niku mulane barang nak lewat calok niku wis repot. Nek wis ngono piye yo akate rusak karena tidak sesuai dengan niku nggih. Wong jarak tempuhe sekian kok, sekian tempat. Ngono. Nek wis ngono piye bawa jabalan wajib alal muktari ngatas sing nyewa. Ujratul misli apa opan sepadha lima maring barang istaufa kang nuhuni sapa muktari ing ma lho ngono ternyata misale 10 juta sampai 19 makom kok ternyata mung digawe 14 tok ya bayarane kudu dicoplok tempat dadi ora dipenuhi 10 juta dadi dikurangi Warun. Ngono arep Jakarta misale to, jelas tekan Cirebon rusak utawa ya. Biasane niku kena caluk niku nggih ta. Ke Jakarta. Tapi wong sing di bis ora ngerti, liwate caluk ya nuntut to karo caluk. Lho ngono, wong tikete medune kene tak dunke ke. Lho niku wis eleke caluk niku mau. Ngono ya memang wong bodoh jadi pakanane jal.
ngono niku ya Allah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saman arutut kanjeng bis piye? Lah niku sebenarnya ya salah kabeh. Ngono, Faraon. Lawu jida lamun den temu al-mahmul apa barang sing diangkut. Ala dabati ngatasi kendaraan masalan ing dalem umpamane ditemu nakison ingkang kurang nakson kelawan kurang temenan ayo siru kang labeti konopo nakson wakot kala lan teman-teman naker sapa wong wakot kala teman-teman naker hu ing mahmul sapa al mukjiru wong sing napa mau jenane mukjiru sapa wong sing nyewakake hapo mongko kurang kesto apa bebenerane kail minal usroti sangke ya sik khuta ngono wae khuta mongko dikurangi apa kesto apa bebenerane mukjir minal usroti sangke opa opahang ingkana lamun ana al ijaratu apa ijarahe sewanane mau fidi mati kita tetep ing dalem tanggung tanggungan jadi ana nggo mobil dikontrak atau disewa kon nggowo gabah sekian ton tapi harus utuh lho tekan kono delalah tekan gone kuwi kurang wah mbuh ilang mbuh piye ngono ya iku kaya sing sanu sing atah ini ya niku truk-truk kadang-kadang truke do ngising nggih truk iso ngising untuk pasire gitu lho ngono niku wah sing penting ini sakanu kadang-kadang nah iku ya opane kudu di diketoki dikurangi mergo ngono ki mau pokoke sak trek padahal songono sak trek full temenan madet tidak-tidak niku kuwi kelakuane supir kadang-kadang gitu mau bareng kurang beberapa kilo tempate didol ning kono diketok sak cowak apa sepiro ngono gitu terdungkrak-kongkrak meneh jadi kita kep kebak lho ngono iku napa pasir oh kebak bajing loncat iku nggih dadi kalau perjanjiane pokoke kudu tekan kene ya utuh barange kok ternyata kurang ya kuwi bayarane disudo ngono. Nanging wa ila lamun ora inganat al ijarah fidima ya lam yu hapo mongko ora disudo sik ana apa siji-siji minal ujrati sanging bayarane mau ngono. Wala wis tajaro lan lamun nyewa sapa wong mau safinatan ing prau padahal mongko nuli manjing ya ing safina sah makon apa iwak halwa ana ta utawi iwak Andi mau lagi kau tahu kedua mustajir awli mukjirin utawa kedua wong sing nyewa ake wajah ni hai kono dua wajah oh sampe nyewa perahu ndelalah iwak sini segoro atau ning kali podo mencotot ning jeru ipra kui iwaknya kanggu sopo kui oh wajah loro dipek sing anu ya kena diprek sing duwe mobil apa perahu ya kena diprek sing nyewa ya kan kena halal kabeh sing nyewa kok metentang ora iso wong aku tak kontrak kok ya halal ora iso aku dijuk separo ya kok ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tatimatun nggih. Tati matun iki ana kesempurnaan tajuyu menang al musaqatu ya. Apa akad musaqo? Akad musaqo. Mriko apa ta, Nduk? Ya, sing humber. Oh, to mriko. Tati matun tajuyu menang al musaqatu apa musaqo? Wa iya ta musaqo. Ayo amila iku yen to ngerjakake al maliku sapa malik. Dadi malik iki merintah kerja karo ing liyane malik. Ala nahle ning ngatasé kurma ausajari inabin utawa pohon apa jenenge anggur mabrusin kang den tancepake muayane kang dinyatake fil akti ing dalam akad mar'in kang bisa ditingali lahuma kedue wong loro mau yaiku malik karo ngambil ing dalam nalikane akad
Liat ahada supaya ngrumat kono sapa amil ing sajar mau. Tawa nakhal mau ngrumat bisa ki kelawan nyirami. Wa tarbiyati yang ngelola ngono ala ana tamrata. Tamrata ing ate sak temene Allah al hadisata kang anyar teko. Awil maujudata utawa sing wis diwujudake lahuma iku tetap kedue ngamil karo mal male iki sing jarane musaqah. Sampean duwe wit kurma utawa ang perintah wong baik wis ana wae utawa durung ana wae ae nembe bentel nembe wae kae dirumati disirami dirola. Lho ngono kok nek ana wae ya barengan. Iku jenenge akad musaq. Musaqah wala tajuyu lan ora wenang apa musaqah fi ghairi nakhlin ing dalem liyane kurma wa inabin lan anggur. Ngono. Akad musaqah iku ora kena kecuali kurma lan anggur ngono duku barangku ya ora kan ora kena ngono. Ila tabaan kejaba nganut lahuma maring nakhlan inabin nanging wa jawaya lan menangake ing musaqo alqadim apa kalqadim ngono cara dari Imam Syafi'i ning kalqadim niku diperbolehkan mengelola rambutan duku duren lan liyane cara mriki ngono nggih wong sing suges-suges sing dikebon akeh kuwi biasane kon ngelola engko mertelu atau merapat atau pira nggih ngono ya ngono. Aku dari Imam Syafi'i tapi ning kaul qad kena sah yo ngono. Wa bihi lan kelawan al-qadim kala ngendika sapa Malik wa Ahmad wa taro lan milih ing kaul qadim jampun sapa golongane ulama min ashabina sangi pira-pira ashab kita. Ngono. Pengikuti Imam Syafi'i pun juga ya padha nganut. Wis kena nah ora kudu anggur, ora kudu kur. Kurma anane anggur ing kurma ning kono tok. Lho, ning kene pirang-pirang ana duren ada mung. Walau saqahu ala wadin nggih. Walau saqah lamun akad musaqah kono sapa Malik ku ing ngambil ala wadi ngatasé jurang. Hoiri makhrusin kang durung ditanduri. Laya grisa supaya nanduri sapa wong ing wadi. Waya kunulan ana asajaru apa pohon al samratu utawa buahe samrah. Ida asmara ing dalem nalikane Allah. Kono apa sajar lahuma iku tetep kedue ngambil karo Malik. Ngono lam tajus. Mongko ora wen ora wenang apa musaqah. Dadi nah ana tanah sing isih kosong sing durung ditan supaya ditanduri wong ya ngono ditanduri pohon utawa buah-buahan nalika engko woh dibagi wong lur ngono kuwi dak kena jarine ya ngono nanging lakin qodiyatu kalami jamin tetapi utai patrapane dawi golongane ulama minas salaf sangi ulama salaf iku jawaya menangake sapa jamun minas salaf ulama salaf ku sapa ya iku para sahab wa tabi'in lho ngono sahabat ku jenenge ulama sal menangaken ya iku melu iki wae nderek ulama sal salah dadi sampean di kebon di apa kon nanduri ngono tanduri sih kosong gitu. Engko anu ya sebadan. Terus saiki alba kae kebonku tanggone al. Wah, engko maro to mertelu to mrapat ngono. Ngono kuwi kena. Iku nderek ulama sal. Salah mulane ngaji fikih kepenake ngono iki mah. Ora kena, wah kena. Kaya ilmu nahwu. Ora kena kudu akhire kena. Ora kena dadi kena. Enak to? Mulane ngaji saya dhuwur, saya gedhe kuwi saya kepen penak ora saya rubet. Bismillahirrahmanirrahim kon ngaji sing akeh. Nek mak kitabe akeh iku jembar. Kapan jembar kuwi kepen penak. Lho ngono. Bolak-balike nek wong sugih nggih to. Ya sugih ngil. Cara ning sarah hikam kan wal yung fik du saatin min saa. Kowe sing sugih-sugih ngilmu ae min arasmi wa wariha. Kitab-kitab sing sugih-sugih, kitab pirang-pirang kuwi di
lamalno. Ha ngono di mau wa syajaru ta pohon li maliki tetep kaduyung sing duweni. Sajar wa alaihi li zil ardi ujratun. Mergo mau cara kaul sing asli mau mboten sah ngono. Sing ngesahkan adalah napa? Jamul ulam. Ngono. Karena sing kaidah dhuwur mau mboten sah piye? Ya wa sajar utawi pohon iku tetep limaliki kedhi wong sing duweni sajar. Wa alaihi lan iku tetep ngatasé mal apa ngamil? Lidil ardi maring sing duweni bumi ujratu misliya utawi opan sepadane aret. Akhire mergo akate mboten sah, wong sing duwe tanah wajib bayar tenaga kerja ngono iku. Ning nek ndherek ulama salah wis kena ya ora usah dibayari. Ngko kanden perjanjiannya mau mertelu apa merapat atau mar ngono niku. Nggih bismillahirrahmanirrahim wal mulk. Nggih. Nah, niku rek negara ya karek sing ngelola negara kuwi negara desa apa negara kota apa negara niku to. Nek desa berarti tak pemerintah desa. Nggih. Nah, niku nggih nek urung ana hak milike ya bebas apa wae. Nek ana milike tak menak pemerintah berarti ya jelas harus yang mengelola pemerintah dengan si penggarap niku. Paham nggih? Ngono. Lah nek milik umum engko akhire ya dadine umum. Lah sing berhak ya ki mau. Nggih. Ngono sapa wae kena mangan kaya dene tanduran ning tanah mes ning emper ning lataran ngono ki mau. Ya kena dipangan ning aja digawa mul. Boleh halal kanggo wong mukmin. Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Laporan sik karo lurahe apa karo kaduse ngono. Empun tanduri mawon lah mangke dipek kabeh. Lah alhamdulillah. Enak to nggih? Wis ngono. Wal muzara'a ta muzara'a ya muzara'a iku ayu amila yen to ngakon kerja al maliku sapa malik goreng liyane malik. Ala ardi ning ngatasé bu bumi liyazra supaya nanduri kono sapa emang ngamil ing arep bijusin nglawan jus maklumin kang dikaweruhi mimah nyatane saing barang yukhraju kang dintokake apa mah dintokake minda saking mau tandur-tanduran mau atau bumi mau wal bidru ta bidire bijine minal malik iku saking mal maling jenengan kat musaqah muzaraah nggih sampean di tanah kon nanduri wong liya bijine sanging sampean iku diarani akad muzaraah niku nggih akad muzaraah nak musaqah mau tanduran pohon pohon nyirami tok niku nak tanduran pari utawa tanduran kangkung utawa liya-liyane iki diarani akad muzaraah piye ngono ki wal bidru fa ing kana mongko lamun ana al bidru apa wijine minal amil ku saking amile ya fa ya mongko iku utawi sing muzaraah sing bidru minal amil mukhabarato niku diarani akad mukhabar wa huma utawi muzaraah wa mukhabara batilane iku batal karone ora kena iku niku to nggih sing dilakoni ning kene kuwi nek cara ning takrib kena jare Imam Nawawi. Oh ngono. Ha ning kene ora kena. Jan kene kan kan ta wong sing sawah akeh dur digarap. Lurae kon garap wong. Iku cara dasar sing asli niku mboten as. Ora sah niku. Batal karone. Baik wijine saking penggarap maupun wijine saking wong sing duwe sawah. Lah ning kene ki rubes kowe. Munine ya sing wijine sangka sing garap. Tapi sak durunge dibagi diijoli ya ki padha mawon.
Kuwi jenenge ora sanging penggarap, jenenge ya ora sanging malik. Ya milik berdua. Wong ngerti to? Nggih, Mboten. Biasane ngono ta? Sadurunge dibagi dijoli to. Wah, iki jenenge ya apa? Iki jenenge ya ora sanga malik. Berarti wijine ya sanga nggone wong lur. Wong loro wong urung dianu dijoli kok. Iki man ngutangi tok mau jenenge. Nilai tau ngutangi wi jiung nyatane bisa disaur. Akad rapati genah gitu. Akad rapati gen. Kalau memang dari yang punya sawah ya jangan minta diijoli. Kalau memang dari si penggarap ya jangan diijol. Kalau diijoli berarti milik berdu. Wah iki akad orang genah. Wis orang genah jadi tambah orang genah. Nanging wa taro lan milih iki asubuki sapa imam subuh. Subuki imam subuki milih kajam akhirin kaya golongane ulama sing akhir-akhir kabeh. Jawa jauma Jawa jauma ing menangake musaqah lan muzaapa mau. Muzaraah karena apa mau? Mukhabarah ngono diwenangno. Nggih. Dari imam sub Subeki ngono cara ning takrim ngel Imam Nawaw. Ngono wis kena ning desa kuwi. Mulane sing genah tapi bibiti nak sangka Malik ya Malik aja njaluk dicoplok ngono nggih. Nak bibiti sange sing ngono ya kuwi aja mbok njaluk dicop. Nah, kuwi ora genah ya kata. Lah nggih, berarti kan milih wong loro to niku. Ya nu mboten bener niku berarti ya milike wong loro. Jarane ya diarani mukhabarah ora mukhabarah. Muzaraah ora muzar. Wong ketentuane kalau muzaraah wibite saking wong sing duwe saw. Nggih mboten usah. Mboten usah diganti, bar dijuluk tenaga kerja, gitu. Tinggal berapa langsung biak wis ngono. Paham nggih? Lah engko cara masalah bab zakat yo ngono juga. Sing wajib zakat adalah sahibul bidri. Paham nggih? Sing bibiti iku sing zakat juga. Sing namung zakate sing bagiane piyang kok mandek. Miturut niku. Sanes miturut bibite. Oh, ning kene bibite ngono dadine wong loro zakat kabeh. Paham nggih? Mulane ya mulai digenahno. Wis dikai keringanan ulama diperbolehkan ya kudune digenahno wijine nak sangka Malik ya Malik, nak sangka ngambil nggih sangka ngame. Mulane ngaji ya tujuane mbeneri perkara sing durung bener. Paham nggih? Nah. Sing dibiti sing zakat. Ya kate. Mulane ya do wae, mukhabarah. Wis. Genah niku to nggih. Ngono secara anu barang ya ora genah iku. Bibite sangko aku lho, yo aku kok njaluk ijol iki piye. Nggih ta? Jenenge ya ora sangko kowe. Berarti ya bibite wong lur, wong loro. Nek sami mawon niku. Dadi sampean njaluk karo wong sing gar. Njaluk karo wong sing garap. Yo ngono. Berarti sampean njaluk. Nek kata-katane njaluk yo ya ora apa-apa. Sing penting njaluk. Nggih. Jawa Yahuma menangake ing mukhabarah lan muzar. Nak muzaraah berarti saking mereka. Nak mukhabarah. Nggih, salah setunggale. Nak mukhabarah saking sing penggar. Ha iki diringanake Imam Subuki niki. Ha cara sing kok ida asline mboten kan ora kena. Ngono. Ning cara Imam Subuki kan mulane ya dari Imam
Subki nak takoki lho, sarahmu kon garapi wong iki piye? Aku dari Imam Subuki Gusti. Paham nggih? Han dari Imam Subki kajamin akhirin kaya jamak golongane ulama sing akhir-akhir kap. Ana jamak mutaakhirin, ana mutaqad, dimin ana ulama salaf, ana semua ulama hal, ola bar salaf terus kholaf nembi mutaqaddimin terus mutaakhirin ngono. Sebabe napa kok Imam Subuki memperbolehkan? Mergo wastadalulan padha gawe dalil sapa jamun akhirin. Jamun akhirin mau di mau bi amali Umaro kelawan oleh nindakaken Sayyidina Umar radhiyallahu an wa ahli Madinah lan penduduk Madinah alal marjihi ngatasé kaul kang diunjukake. Falau afrodat al ardu bil muzara. Fal afrodat mongko lamun den ijenake al ardu apa bumi bil muzaraati kelawan akad muzaraah. Fal mughilu mongko utawi paweton utawa hasile lil malik iki tetep kedue malik. Wa alaila niku tetep ing atase malik lil amil kedue ngamil ujratu amalihi utawi opahan kerjane ngamil wa dawabihi lan kendaraane ngamil wa alati lan alate ngamil. Budi mau? Nggih, leres niku. Dadi umpamane bumi ku mau digawe muzaraah. Karena akad muzaraah secara kaidah sing pasti mau ora es ora sah. Ya sing duwe sawah mau wajib ngai opahan sing nyambut termasuk nelaktor, termasuk ngeluku, tenagane, alat-alate kabeh kuwi dibayi. Ngono. Wa in ufridat lan lamun deni jenake apa al ardu bumi bil mukhabarat iki kelawan akad mukhabara fal mungilu mongko te paweton lil amil dadi sebalike. Ngono. Nak mau kok digawe akad muzaraah. Muzaraah berarti bibite saking malik. Kan ora sah sing miturut kaidah sing asline nggih to. Piye? Yo hasilnya semua untuk yang punya saw. Tapi yang punya sama harus membayar tenaga kerja. Lah saiki kok di kanggo akad mukhabarah yo hasile lil amil iku kanggo ngam wa alaihi lan iku tetep ing atase amil limalikin melarat kedhi malik ahli malikil ardi manfaat kedhi wong sing duweni sawah ujratu misliya utawi opahan sepadane arep tegese yo setahun ki piro ngono to sak pegarapan ki piro bayarane ngono mergo digawe akad mukhabarah secara kaidah mboten as sah muzaraah juga ora as tapi kalau kita mengikuti Imam Subuki sah berarti ya diparo ya paro mertelu ya mer aman. Bismillahirrahmanirrahim terus mau di mau wa tariku syu'lil ghulati utawi dalane utawa carane dadekake paweton utawa apa mau penghasilane lahuma iku tetep kudu ngambil karo malik ya wala ujrata lan ora ana opan ku maujud ayak taria ing ento nyewa sapa alamil ngambil nisfal ardi ing separone bumi bini sil bidri kelawan separone wiji wa niswa amalihi lan separo kerjane amil wanisu manafi alatihi lan separo piro-piro kemanfaatane alati amil au binis fil bidri to kelawan separone wiji waya tabaru ulan ngamal tabaru sapa ngamil dadi ngamile mau oleh nyambut gawe ngerjo nanduri mau ya krana Gusti Allah bil amali kelawan ngamal wal manafi lan piro-piro kemang faatan ingkana lamun ono al bidru apa bidir wijine minu iku sangke ngame lu ngono nggih jadi ngamil oleh nyewa nyewa separo tanah mau dikai separo wiji dan alat-alat kuabih sing ngerjani dheweke kuabih ki mau nyambut gawe ne dhewe ora oleh apa-apa. Mergo dianggep ngamal tabaruk yen wijine sangka dheweke.
Faingana mau ngelamun ono apa bidur miku minal maling saing sing di sawah ya istak jaro mongko nyewa sapa ngambil mengawile mau nyewa yang malik binisil bidri kan separone wiji liya jera sapa nanduri sapa ngambil lahu maring malik anis wa yang separo ala khoro kang liya minal bidri nyatan sangking wiji binisil arti dalam separone bumi wa yu iru lanyili gono sapa Malik, Malik yang nilai, yang ngambil nisfa yang separuh ini bum, bumi. Yes, paling enak yang anak Imam Subuki ini, yang anak Imam Subuki ini enak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan pada kafran ya. Ulama salaf ini ku sayang sahabat di Mubi Kundi. Apa? Ulama salaf. Ulama salaf, ya ku para sohab, sohabat. Mumandek. Nge. Tapi ingin. Tabi'in bau tabi'in namine ulama khol khalaf niku keterangan ten i'anatul talibin juz kali ulama salaf itu termasuk sahabat tok sahabat sing ngalim-ngalim diarani ulama sal khalaf adalah tabi'in itba'u tabi'in itba'u tabi'in termasuk Imam Abu Hanifah itu termasuk tabi'in Kholaf niku Imam Abu Hanifah, Imam Malik termasuk ini. Mutaqaddimin yo sakwise niku. Berarti termasuk di antaranya Imam Bukhari. Terus seprikine. Mutaqad sing mutaakhirin ya termasuk di antaranya Imam-imam Asnawi sak mrikine niku. Termasuk kholaf mergo nika termasuk santrine itba'u tabi'in. Dadi Imam Abu Hanifah niku santrine sahabat. Berarti tabi'in. Imam Malik ya muridé Imam Abu Hanifah. Berarti itba'u tabi'in. Termasuk Imam Syafi'i ya santrine niku. Jadi Imam Hambali, Imam Bukhari itu termasuk mutakot dini. Ngono, Imam Muslim itu ya muridnya Imam Bukhari. Imam Hambali ya termasuk muridnya Imam Syafi'i. Ini termasuk ulama mutakot. Ulama-ulama sing dhisik, ulama mutakot dini. Periodenya Imam Rafi'i, Imam Asnawi itu termasuk wis jumlatil mutaakh. Ngono wonten ing iyanatu talib talibin terangan atas ini jus kali ten gene bab jumatan itu membahas tentang ulama salaf ulama khalaf mutaqaddimin mutaakh iyanatu talibin jus kali nggih sarae muen nggih sing jus kali bab jumatan wis bab kono niku ngono. Dene kok ana sing nerangake malih ya ora apa-apa. Sing penting ngerti keterangane. Nggih. Ngono niku. Mulane salafus saleh iku ya para sahabat. Ulama salafus saleh iku jenenge ya. Nggih. Pondok pesantren salafiyah. Niki nggih salafiyah. Salafiyah kuwi sekolahan apa? Pondok sing ora ana sekolahane umum. Yang ana umume jenenge modern paham nggih sing ana SMP ne MTS e aliae perguruan tinggi itu namanya modern sudah modern bukan salaf ngono salaf ya sing pondok-pondok ora ana sekolahane jenenge pesantren Ma'hadul Ulum As-Salafiyah nggih lah mulane ana aliran salafi mergone mbak pondoke wong NU paham nggih wah gen ketok salaf ngono iku salafi saiki dicongklangke dijenggotke gitu lho ngono pondok-pondok salaf kuwi ya mangane ya ngono iku mulane ya ngoten lho niku nggih niku meskipun ning pondok pesantren kok sekolah modern ya tetep sealus-aluse ya tetep tambeng oh iki siri kas ra iso sak tambeng-tambenge wong salah ya tetep alus. Oh, ngono ning sak elek-elek ning pondok ya tetep apik dibanding sing ora ning
Oh, ngono-ngono diayaki terus ki. Wis paham nggih? Salah kok kan sahabat ya. Nggih. Yeah. Wahabi niku kok ngakune salah, berarti ku bener bener. Ya, ya bener. Niko aliran salafi. Lah kayak pondok pesantren salafiyah ini ngoten, salafiyah. Salafiyah iki ya kuno, maknane asline kan kun. Kuno artinya kuno mengikuti para sahabat. Ulama salaf. Nggih iku aliran-aliran salaf. Karena pondok salaf iku pondoke wong NO itu lahirnya dari pesantren. Mulane ya ning pesantren biyen ku ora ana pondok sing ngaji ke NO itu ndak ada. Karena apa? NO ya dasarnya memang kita paham nggih. Lah sekarang pesantren padha dikei ke NO-an karena sekolah sudah modern. Oh ngono. Dadi kalau sudah mendalami kitab wis ora perlu ana diklat lho. Kiai kok kon diklat maru. Diklat NU iki piye to? Ngenyek kiai jenenge. Iya mboten? Iya ora? Terus kiai iki jelas wis tidak diragukan lagi. Lho kok kon melu diklat? Kayak sertifik? Ora penting. Ngenyek karo kiai kon celononan kon sepatu nan olahraga wis ora karo belas kowe. Paham mboten? Lah iya, terus kiai iki jelas tidak diragukan ora mungkin menjadi salafi lan liya-liya. Karena kitabe wis gedhe pirang-pirang kok, gitu. Ya ngono. Ngono ana penggerak perang. Oh kiai nggal dino menggerakkan terus. Iki ngajine sing ngaji wong NU iki gitu. Ben ngono. Ngono niku nggih. Niku karena NU itu lahirnya dari kiai, lahirnya dari pesantren. Karena sekarang itu modern, bocah wis do ora pati ngaji kene ang mulane sekolah pondoke dikake pelajaran ke NU. Wan dadi mung suplian kan seperti itu. Jadi ke NU-an itu hanya suplian. Karena wis sekolah modern ning pondok modern itu wis ora sempat maca kitab pun. Ya paling ngaji ya sekedar ngono iku mau tok. Nah, mulane ya sekarang perlu ngono kuwi niku nggih. Ngono niki. Sanggar sing ning kitab pesantren jasa salafiyah ya ora perlu diulangi ke NU-an. Ke NU-an pusate sanga niki kok kitab pun kuning niku nggih. Ngono niki. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab kuning ya punjere sangka hadis saking Quran. Mulane saking bodhone nyalahke kitab peke saking gobloke. Mulane sampean tak takoki kuwi hadise saka apa? Wah iki jelas wong gendeng wis ngono wae titik. Sampeyan jawabe wong bodho rika. Lho ngono iki to nggih. Sing ngarang kitab anahan ku sinten? Lho niku. Syekh Abu Bakar As-Sato niku alim. Alim alamah kok gitu. Wis hadis dituturke ning kene iki wis mesti mbuh hadis saka mbondok e wis ora masalah. Ngono wong nduke yo bisa dipedoman kalau ulama-ulama yang alim napa merestuinya kayak dini kulu jaro kulu majaro alamang fa'atin bawarib itu sebenarnya niku ya kail dhaif. Ngono tapi wong madhab sing telu niku tetep mendukung yang tidak hanya Imam Syafi'i ya tetep boleh dibuat pedom doman. Ngono niku nggih. Ngono wong gendeng-gendeng niku nyalahke Imam anu iku mau Imam apa iku jenenge Imam Ghazali bareng. Oh malah nyalahke Imam Syafi'i bareng iku mau. Niku ndak? Wis. Yo dhuwur hadis to, Dil, ngono jawabe gitu. Wong iki tafsirane. Iki tafsirane hadis, tafsirane Quran. Wis karek ngemplok, ora usah gawe tepung, ora usah gawe garam, bumbu, wis gawe sarime yo kae banyu sertek. Gawe kopi ora usah golek ning kebon, dadak dijemur, dadak digiling. Wes digiling karek sertek jenane instan. Dadi fikih ini adalah furu'. Oh, nggih kare ngem. Dadi ketah fikih adalah furu'. Ndangi mulane ana usul fikih. Ana usul fikih. Usul fikih ya dasar-dasar mawon. Mang
kan kumpul kanjeng Nabi, maka gawe kanjeng Nabi dilakoni melu gawe Imam Syafi'i ini. Lah nggih. Nggih ta? Dijawab kowe sange goblokmu. Lah kowe kok nganut gurumu lho goblok temen ta kene ngono. Jawab ta. Lah kowe kok dadak mer guru nggo apa? Kowe ngaji nganut sapa? Gurumu apa Kanjeng Nabi ya? Ya ta? Ah iya ngono. Kok nganut sama Syafi'i lah, awake dhewe ora iso maca hadis. Ora iso nafsir. Nafsiri hadis ana sing angel. Quran ana sing angel. Lho ngono. Contoh cara ning usul fikih wong nempiling wong tuane mateni niku ning Quran hadis diano hadis e. Mung dawuh Gusti Allah wala taqullahu ma'uf. Kowe aja ngucap hus. Maka iku ditafsir ulama mujma' aleh. Semua ulama mufakat. Gitu. Iku jenenge usul fikih. Lho ngucap hus ora kena kok. Apa meneh maten? Padahal ning Quran gak ana larangan mateni wong tu. Paham apa mboten niku? Nah. Paham nggih? Terus iku jenenge hukum ki kias. Terus beras karo gandum tentang riba. Nah niku. Kanjeng Nabi ngendikane nganggo gandum. Oh, ngono beul buri bil buri. Kena ning sawetara sawetara sawaun bisawain. Yadan biat yadin qobla tafaruk kudu padha timbangane kudu urung pisah wis sami menerima mergo ning kono iki gak ana beras zaman biyen anane gan lah iki yo ulama-ulama ijtihad mufakat iki jenenge ijma. Kapan ijmanya ulama kita wajib nganut, nek ora ijma boleh ndak boleh tip. Nek ana ijma kuwi mufak. Neng nak ana ulama sing ora ijma masih khilafiyah lah kita kena nganut kena or contoh sing gampang kayak dini napa niku rokok ana sing ngaramno ya gitu. Tan semua ulama tidak mengaramkan nah, maka yo kita boleh ngerokok meskipun ada yang mengaramkan paham ya yo ngono iku mau wong NO sing islame cetik ngajine ora pati temenan didebat langsung glebek wah iya bener nak ngono bener ika wong hadis iki Kanjeng Nabi Imam Syafi'i wah menungso biasa zaman jawab Kanjeng Nabi menungso biasa ya diyan sego ya di bojo gitu ning ora kaya lumrahe menung Imam Syafi'i ya menungso ning ora pati kaya lumrahe menung ya yang derajate ya dhuwur Kanjeng Nabi wong Imam Syafi'i wong utune gitu nggih beda-beda lah masuk hilal mutahharun ini cara Imam Syafi'i ya dimaknanya nemek Imam Syafi'i Abu Hanifah jima ya ngono ini jinaknya khilafiyah maka sampean orang wajib nganut salah si jina orang kudungin ini harus ngalah salah satunya ya lah ya masuk hilal mutahharun awla mas tumun nisa utawa kowe ngemek lamas ki maknane demek lamsun oh niku demek iki demek aja dimaknane jima lho ngono lha Imam Abu Hanifah kok lamas tum dimaknane jima oh sebabe ning bab nikah kange min qobli ayata masa kowe pegatan ana wong tapi qobli ayata masa sadurunge jima ora mung demek tok maka tidak punya ngidah paham nggih sang Quran ning tafsirane beda karena ora jelas. Oh ngono nggih. Kayak tertib Imam Syafi'i niku ya hukume waj alias rukun. Karena Imam Syafi'i iku nderek bab haji. Inna Safa wal Mar min sya'iril. Safa wal Marwa. Gusti Allah dawuh Safa wal Marwa. Senajan wawu kuwi maul itlakil jami cara nahune. Ha ngerti ta? Caran Quran wudu kan fagsilu wujuhakum wa aydiyakum kan urut niku. Karena li itlaqil jam'i maka Abu Hanifah tidak wajib tertib. Karena wau faedah li itlaqil meskipun dawuh sing paling keri boleh diawalkan. Lah Imam Syafi'i kok wajib tertib mergo nganut ibadah haji inna Safa wal Mar. Gusti Allah dawuh Safa wal Marwah. Nyatane wong haji nak sa'i harus dari Saf kemudian Mar. Lho bab gak wudhu kok iso nyangkut tekan kono bareng lho jadi bahas sungki ulama oh paham nggih
iki sanga Quran. Ora nang Quran. Quran kok hadis tok, wah ora dadi. Paham nggih? Ngoten. Aula mas tumun nisa qabla ayata masa. Nak ana lanang wedok pegatan kok sak durunge disetubui, bukan demek. Oh, ngerti nggih? Cara balaghah diaran min itlaqil juz wa iradatil qul, meskipun hanya sekedar demek, tapi sing dimaksud Gusti Allah kuwi ya setub. Oh, ngono. Paham nggih warqa'u ma'arok. Rukuk wae karo wong sing rukuk-rukuk tok, ya ora kok rukuk tok. Niku. Ya maknane rukuk adalah shol. Karena rukuk juz daripada shol. Meskipun dari Allah Ta'ala hanya sebagian, tapi sing dimaksud adalah koyok kulu bitatin dolal. Wah, semua bitan dolal lah, mati kabeh wong urip ngene. Gitu nggih. Mulane diperinci datang ulama-ulama kita, ana bid'ah wajib, ana bid'ah sunat, ana bid'ah haram, ana bid'ah makruh. Ngono. Bukan semuanya, karena itu qul qul juz'i iya, lho ngoten nggih. Paham Pak nggih? Nah, panjang ngono iki mau. Iya, ngono wong pinter ngono. Nganut Imam Syafi'i madzhab nanti nggih tak kelit. Fatwa ya kudu nganut, aja fatwa sing ngawur sak kepenake dhewe ngoten. Wis ngono niku njenengan. Kula riyen tau di ngono. Lho fikih sing gawe menungsa. Lah ya bener. Iku tafsiran, tafsirane Quran, tafsirane hadis. Cara bahasane saiki makanan instan. Areng ngombe susu ora usah golek sapi, dadak diper kesuwen. Padahal ning kene sapine nempur bali kok mlaku rono dadi adoh gitu. Engko ngendi peres. Lah saiki instan wis set seret kok kayak gelas kayak banyu wek-wek deng. Aman gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fil ariyah wallahu a'lam bissawab.